niki enten beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Kalih pelok barang kalih slendro manyura. Beda iki nek beda. Mau pek barang. Niki lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas. Wis nyapa to kok kabeh bojo loro iki yo. Ingkang angka 5 Mas Cahya. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahya. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal toko setunggal. Nggih. Kawontenane nggih mekaten Byong, kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula nggih namung Sobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, podang kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. iya wong loro Ning kowe aja anu. apa? Aja body shaming neh aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye ngono. Ya aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahya. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus itu. Oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo warnane biru dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengkerke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom. Tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, lah iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Taran duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gorigi lho. Ya, kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Luar biasa. Monggo dipun aturaken. Nembang sik yo, nembang karo Podang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wujud temong paksi Dalem. Kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos suarane mening Mas. Oh, tenan. Tremos isine banyu anget kok. Nggih tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja dak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak siya marang sliramu kok. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep. Wis tak anggep piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling Kang Masku. Panjenengan ya wis dadi Kang Masku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe Pakde. Panjenengan ya iso dadi Pakdeku. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak, panjenengan ya iso dadi bapakku.
aku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Apa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lah piye? Kok kulino aku nek kono ngruthuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombong penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Iya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih iki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe kok ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuli ngomong-ngomong. Lali Lali ki kok omong sandangane iki. menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi ya kirek ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Nek sampeyan aja kirek deh. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga henga. Kok wis kuwi urung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doplok kendeken kok lek ngendok piye? Aja ndaprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok iso. Iki wis didol ning cacah kono urusan. Wis digi latu-latu iki Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make iki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki arep dadekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Ora. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya ya wis manut. Wasuwe nggon kula lana Nonano. kowe iki nyapa? Wis iso bawa, coba bawa ndang. Goleki Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Ya aku madakne nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana Ya iya, iki cengkok sabo kali yo ngene iki. lho kok iso lho Lho kok jenang ngerti kowe ngerti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. ora apa-apa aku mburi wis go cikrak Lagi ibu. Bunga henga tiku Anu. nyanding bisa dadi tombo Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondangi uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. leres Mas Ahyo leres Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu neng kene, mulai bar nembang langsung ae mulih neng Jumbleng. dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kowe iso. ora Eka Tapi ngapa? kowe ndodok Apa? tak sentor Tapi aku bangga menjadi telek. lho kok iso Nun sewu lho. napa Bopo Kapolsek, iya Bopo dan Ramil, Bopo Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. lha kok iso
Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lah kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek. Aduh to. Aduh to. Ayo, yo para. Upamane iki telek, tapi dak nek oh iya. Nek Iya. aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Yo kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, garing, Pak. telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lah apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Ah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep kangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daharan ngono, Mas? Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Ngarep. Lah, telek. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalam masalah. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula tane ayam goreng. Lek ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng. Walah, seneng. Lah. Panganane telek karo gumbal deh. Ora gur telek tok. Gumbal barang yo dimplok. Iki Oke, dagelan klop. kondang lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku yo gur kuwi kok ya. Ayo, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak nggon deh. Lah iki wau pun kula ngomong tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, abuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas Gas. LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidek Pak Agus wong ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Maka diaturaken podang kuninge, Oh, Mbak aku Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyo ya. Iya. Dadi lak yo kono rombongane to. Penting aku gawa gombal kok tak kudungi kan wis bar. Nggih. Maka diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane omah wis ora krasan. Ini nak. Anggolek Ini perso. sing tak sayang. Iya. Ngobeng midarang nggonku goleki. Nora krasa esuk awan nganti Oh. bengi. Emane yen
gandeng